Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, lan sugeng dalu para derek-derek sedaya. Dinten niki kula Rahmatul Maghfirah Putri Manesa absen 3 dosa setunggal lan rencang kula Islamiyatus Sholihah nomor absen 16 badhe ngrembak salah satunggalipun candi ing Sidoarjo yaiku Candi Dermo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten niki kula badhe tanglet tentang Candi Dermo. Bisa saged dijelasaken, Mas? Oke, teng mriki kula perkenalan riyin ya. Nami kula Ahmad Ghazali selaku juru kunci teng Candi Dermo. Ngoten. Tugas panjenengan saben dina teng candi niki napa wae, Mas? Nek tugas kula teng mriki niku yakni berseni candi, terutama itu berseni candi, terus melayani pengunjung teng mriki. Contohnya anak-anak sekolah teng mriki niku njaluk takok-takok tentang sejarah candi wis niku. Panjenengan pun dados juru kunci candi niki mulai kapan? Nah, niki kula teng mriki dadi juru kunci niki nembe. Dadi kula teng mriki tasih enggal niku tasih kali tahunan teng mriki masih enggal. Apa ana kisah utawa pengalaman menarik sak wektu njaga candi niki? Nek kisah menarik teng mriki niku sebenere sak bendina niku menarik. Dadi teng mriki niku macem-macem wong iku bendina iku ana sing aneh-aneh. Contohnya ana wong sing ritual, ana sing ngopo ngono iku. Dadi gak mesti. Dadi anggap ae bendina iku menarik wis ngono ae. Miturut panjenengan napa maknane Candi Dermo miturut panjenengan pribadi? Nek Candi Dermo iku dhewe iku berasal teko katahe dharma, iku artine bakti. Mungkin waktu dhisik iku ana masa baktine atau pendharmaane Raja Hayam Wuruk ngono. Wiwit kapan panjenengan ngerti Candi Dermo niki? Ket kapan Candi Dermo iki ket biyen iku wis ana. Dadi Candi Dermo iki siji kaya Candi Borobudur apa candi-candi Sinang Nisor iku Candi Dermo iki gak kependem, dadi gak keuruk lemah. Dadi wis ket biyen iku wis ana ngoten. Nggih. Ing pundi papan Candi Dermo menika? Candi Dermo iki terletak nang Desa Candinegara, Kecamatane Wonoayu, Kabupaten Sidoarjo. Menapa alasan candi punika dipunparingi nami Candi Dermo? Nek niku wau nggih, Candi Dermo niku berasal dari kata dharma itu tadi yang artinya bakti gitu. Abad kepinten candi niki didamel? Nek abade iki Candi Dermo iki dibangun pada tahun 1353. Iku pada abad ke-14. Ing jamane sinten lan kerajaan napa kang bangun Candi Dermo? Nek iki pada zamane kerajaan Majapahit. Iku siye niku pas waktu dipimpin ambek Adipati Terung atau Raden Husein. Apa tujuan dibangunaken Candi Dermo ing waktu niku? Nek tujuane dibangunne Candi Dermo iki biyen iku digunakno gawe gapura. Gapura pintu masuk atau pintu gerbang menuju nang bangunan suci. Terus peradaban Hindu Islam masuk nang daerah kene dhisik, iku mek bangun gapurane tok. Islam wis masuk dhisik nang kene iku bangunan sucine belum sempat kebangun. Terus Candi Dermo iki beralih fungsi asalnya dadi gapura iku terus beralih fungsi nang tempat peribadatan. Ngono. Napa sing dadi ciri khas Candi Dermo timbang candi liyane? Nek ciri khas Candi Dermo iki ana dhewe yaiku duwe sayap kanan dan kiri. Iku gawe dinding pembatas atau batas wilayah sesuatu daerah ngono. Upaya napa sing wis ditindakaken kanggo njaga lan nglestarekake Candi Dermo niki? Nek upaya iku Candi Dermo iki wis tau dipugar, wis tau direnovasi. Tadi Candi Dermo iki wis ngalami ping pindho renovasi. Nek sing pertama iku direnovasi zamane Londo, direnovasi ambek Londo. Sing keloro iku direnovasi ambek tim Balai Pelestarian Kebudayaan. Iku pada tahun 2014 sampai 2020, sekitar 6 tahunan. Ngono.
Miturut panjenengan, apa pentingnya Candi Durma kanggo masyarakat sekitar kene? Nah, nek pentingnya Candi Dermo iki terutama iki siji iku gawe tempat edukasi. Contone buat para pelajar atau mahasiswa iku pentingnya nang kene iku mengenali adate wong kene atau sejarah tentang Candi Dermo ini. Nek nang daerah kene ono peninggalan situs kuno. Ngono. Wonten perubahan apa wae sing katon saka Candi Durma sadurunge nganti sakniki? Nek perubahane Candi Dermo iku sing perubahan signifikate iku ana pas direnovasi ambek Londo. Iku perubahane nang pintu masuke. Dadi pintu masuke pas zaman Londo iku digawe cilik. Sing contone nek foto-foto cilik iku ana semene iku bekase Londo ngono. Contone nang kono iku. Sadurunge dibuka Londo iku pintune ompo, lawange iku ompo. Awale sing pojok kanan dhewe, terus sing tengah iku mari dibuka Londo. Terus dibuka maneh ambek tim Balai Pelestarian Kebudayaan iku dikembalikan seperti sebentuk semula. Iku sengaja gak diilangi sing pintune iku mau. Karena apa? Karena Londo iku termasuk sejarah juga gitu. Wonten cerita utawa mitos sing dipercaya warga mriki soal Candi Durma. Nek mitos iku dhewe sih sebenere iku macem-macem, tapi nek menurutku dhewe iku wis anggap ae gak ono ngono. Napa? Napa nih? Ceritane ta biasane. Akeh nek ceritane ngono. Biyen iku jarene wong kene dhewe iku wis cerita mitos iku nek Candi Dermo iki tau ditobruk pesawat ngono jarene biyen, tapi ya gak mungkin lah zaman biyen ngono ya. Wis Candi Durma ning jaman biyen gegayutane karo agama napa? nek agamane tentune agama Hindu. Mas teng mriki rumiyin mboten wonten ditemokaken arca ta? Riyen nang kene iku ditemokno ana 3 arca atau recoe nang kene iku. Recoe iku terus saiki digawa nang museum. Recoe iku berjenis arca kala-makala dan manusia bersayap. Ngono. Di museum napa, Mas? Iku recoe didekek nang museum Trowulan atau PIM, Pusat Informasi Mojopahit. Letake di ngarepe kolam segaran. Batu-batu sing teng pojokan niku lho, Mas. Niku damel napa? Nek batu-batu teng pojokan iku sebagian ada yang lepasan candi, ada yang temuan. Nek sing nang pojok dhewe iku terbagi ambek loro. Iku ana sing batu andesit, ambek batu bata atau batu kali dan batu boto ngono. Nek sing batu andesit sing gedhe dhewe iku jenenge pojok iku terbagi ana loro. Situk sing paling gedhe dhewe paling pojok dhewe iku watu kali, iku berjenis batu Linggayoni. Linggayoni iku apa? Linggayoni iku lambang kesuburan, menggambarkan laki-laki dan perempuan atau lanang wedok. Sing pinggire maneh iku boto atau batu bata. Iku sebagian ada yang lepasan candi, itu buat simpel di situ. Ngono. Menapa tegese utawi makna relief lan hiasan ingkang wonten ing Candi Durma? Nek hiasan teng Candi Dermo iku ada beberapa ornamen, yakni ada yang di bawah itu yang kayak tanda salib, iku jenenge iku tapak dara, iku melambangkan tolak balak. Nang saben kabeh candi iku rata-rata ana ngunune, ana simbole iku gawe tolak balak. Menapa kemawon larangane tumrap para pengunjung nalika wonten ing area candi? Nek larangane ya terutama ya nomor 1 gak oleh buang sampah sembarangan. Gak oleh memindahkan benda-benda atau batu yang ada di sekitar candi. Contohnya Kenshin kan niku akeh kaya recoe iku gak oleh dipindah. Berhubung saiki wis dipindah nang Trowulan, wis gak ono sing iso dipindah. Ngono. Dukure lan lebare letak tanahe Candi Durma niki pinten meter? Nek dukure Candi Dermo iki dukure 15 meter, nek romboe iku 11 meter, nek panjange iku 10,5 meter. Lah nek luas halamane iku 462 meter persegi. Sing dados juru kunci teng Candi Durma niku turun-temurun napa wonten sistem pemilihan umum sing lain? Nek sing tadi juru kunci nang kene iku sebenere nang kene iku ya nek didelok teko sing jaga sadurung kuwi iku
Sing sadurungku iku masku dhewe, terus masku almarhum, terus aku iku ngelamar nang kantor nang Balai Pelestarian Kebudayaan, terus aku ditugasno teng mriki. Ngoten. Jadine turun temurun ngoten Mas. Bisa anggap aja turun temurun. Saderenge Mas Epen niku ya napa? Saderenge Mas kula niku sik bolos sih ya nang kene. Nah, terus pensiun. Baru pensiun nang kene, terus masku njabat nang kene, terus almarhum, terus aku ngelamar nang kono. Napa harapan panjenengan kangge Candi Dermo ing tembe? Nek harapanku kangge situs-situs contone ya, situs-situs kaya Candi Dermo, ta candi liyane iku harapane tetap dilestarekno dan dijaga dan dirawat iku ben apa? Ben anak cucune iku ngerti nek Indonesia iku akeh bangunan peninggalan nenek moyang yang bersejarah. Wis ngono ae. Matur sembah nuwun kangge wektu lan informasi sing bermanfaat niki. Kula Mainesa lan rencang kula Islamiatus Walihah. pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.